Lipen iki santai entek prakurat yo gak tumbas. Nek aku jek gawa, Mak, lipen ndak rego piro 5000. Lah kok andel, mek ora nyukre kan wandel, tak kek kene ku blengeren, tak kek kene. Mak kowe iki maca apa le, Mak Intan? Lah kowe ra anu. Bestiku parini ngene, karena aku lara rek ati iki le. Mataku tak koyo aku lah jadi dong yo, mana ya tetap ayu, emang ayu sih, oh lupa nih, nah untuk aku nih bisa nggak nih, jadi tetap ayu. Mainan lagi ayu, tidak aku lah, melingit sulit kayak mulo, untuk topo, untuk nih ini, melaku yuk dia ada mata nih, gak melaku mak, semangnya nih kilo kau dari pak ini kau sawah, tangan lali aku, kau sawah kira semangnya kono, aku kan turu. Gak dapat dia, aku naik orang nangis salah kan lebih deh. Bungi ya mak? Awal, jam cici, bar jaman gue, orangnya kan respon jeruk mulai. Untung ngapi-ngapi. Mas gue loh, keserimpet selambu, nabrak lawang, terus nosok nang leher. Untung gak ngeluh pemirsa aku. Untung ini gak untung gak potong ya. Potong tapi gue. Maksudnya kan buatan coplang, buatan coplang. Aku potong untung lah. Jadi pak kira tak oh ya kok saya marah untuk kecuali kafe dan salah sopir kok sudah dusang anggitnya ya wedi yo tapi aku nggak kaget mereka yang ngono ikan yang kira no omong oman gue neng atau mikro kalau pak jabrik mulai enek Rumi enek aku enek siapa kan ya wong telu gue ya wong telu pokoknya tiga serangkai gue bergadak bergadak kalau jabrik mulai kalau macam mas kok ganti mulai ya mulai mulai anu ayam keluar lagi gitu kok. Kak, aku mau tunggu dikene gak dina. Maksudnya enek wong lanang wedi ngono lho, Mbak. Bener ya awake dhewe iki wani mbek wong lanang, tapi nek ngono ngajeni lah ya, Mbak, ya maksudnya. Wong lanang iki kuwatan kan ngetetel cocote ngono ki, tapi iki nek apa ya wedi. Ya percaya apa ora ya, ngono ki aku tahu. Mulih ngarep iki gak krungu. Wadon kok kamar kok kontin kok langsung raup mataku tapi ya aku langsung raup wedi aku akhir pokoknya ger anger anger ngerumpi anger pak lipah boleh kondi perut boleh kan ngaret boleh langsung mulai dewe-dewe kok gak cepet mantep kok gak sedih japlek kok segera pak Rudi cukup mulai mulai tapi sing rumi sing rondo awet. Iya, kono iki ora wedi. Ora wedi. Nah, amun bisa. Kok ndang aku ngene pemirsa, nek wong ngat panas-panas kok wis turu sapa ngerti kuwi kuwi ngono terus. Tapi saumpamane iki mboten nate lah mboten niku. Ora tau aku dhewe sing pernah. Ora, iki kan anune wong wedok ya mangke. Andene kok wis kadu wedi dik ya, Pak. Saiki lah ya ngono tapi aku yo gak tau. Tak wedeni apa saiki wis ora kok wong aku nak nang rumah pekerjaan. Dek kayak gini yo ora wedi han, cuman perasaan perasaan. Nanti kira wangi nih pun nangi ngono kok. Oh aku dia. Emang kadang kan ngeten loh, mak lanang kan apa teko-teko kok egek nek wong wedok ngoten loh kadang. Nek mari Pak ngono terus nek aku dolan malah mangkel nyanyi. Pak ya mimpin. Oh ini ke enek. Kita duit. Enggak nyalon jenenge Pak. Kok mboten lah ya. Oke, kok tutung ning ngene ngatek peso. Iki nek Pak Ari, iki nek Pak Imah beda nek nek nang omah turu gak apa-apa pemirsa Pak. Iki tapi nek aku dolan mulih kok salah. Lho ngomong kan. Tenang iki. Asam. Enggak tahu tutung iki ngono. Kok nek Ari aku gung bisa nikang iki iki wong mulih kok salah kok cek dari ngene iki di berapa menit nek di dilingno. Oh nggih nggih. Nggih. Ditangno ngono. Nggih. Tenang gue aku yang mantel hatiku aku ngombe kok dikendang ngomong tenang aku yang mantel randang di sini kok mati lanjut yuk wes sih ya ada yang gosek aja kok gak apa-apa mbak ada paling cerangap ya wadem lah ini kok ndang medot ora dik medot kenapa nyampe kok nyampe bisa mbak iroh cilik mbak iya aku ngengain mbak ndang ngengain sih neng ada aku mbak mau anke ada mbak mbak ada apa kue madamnya sampe kupingan cilik gak jauh engkau di engkau kuping apa nge dan kau mbak nih mas Alipin ya kupingan ini rasa kan kudu kepangan aku ya rapat ya iki mbak Indah ki loro awak ya apa ya dia kita dulu mbak Indah kena apa ya alah ya panas kan ini pemirsa
agak ngerek ngono opo piye yo judule ya dhewe gak anu sum-sum aku dhewe yo kan bukti mah yo manci kuwi lho Mbak jangan bodoh nang lho Mbak tak sampe aku kuwi tak gegeden iku lho iya yo kuwi sih kuwi bener sih mbok tekan iki lho kuning gak usah kok ora tidak aku lha kok Pak ngene Pak ora apa-apa ngene ngene iki gak apa-apa panas lho minggu iki panas lho. Nah, aku yang mending kuwi nek dinget ora aku tah kok iki. Sithik lah tapi kan ora bek nul ngaten kok dinget ora aku tah nek iki minggu. Pehan nang jebul ada kan? Udah iki. Yo ora lek kok. Wis guys. Mbak nang jebul ada, Mbak. Nonton aku. Lah yo. Main hand itu, apa main dia? Jangan tanya kurang mana. Saya penting cuma berkat kok. Malam. Ah, kayak gini kok. Mungkin saya mau nukar juga tahu es batu, tidak. Tapi ya, aku ya saya ini kira-kira dino kak ambil batu. Ambil batu. Emang ada taruhnya piring deh. Mulane sedep awas lho kuwi iki panas iso piring. Piring, kok terus tumpah mau piring langsung. Omak dame sak ndare panas. Enggak kok nak iki lho. Selamat. Wes, Mak, wes kok. Wes ngadai, Han? Ada iki. Iya, Mas. Mbak tampang apa-apa lah, pesak kerana ini. Alah, semua capek. Kak, kok apa? Ya, ambil sing cilik ae kuwi lho. Nek iki. Lah iya ben iki lho. Yo, yo ngene. Lah iki kok kita ada-ada. Iki tadi akeh. Kok iki anu iki iki hakiki. Cuma kropo telu, guys. Ya tuh kurang 10.000, aku tuh kurang 10.000. Beda mah iki. Amene, nek? Nah. Ana sak anu ne, lha. Oke, guys. Wong kene-kene ae tak usah. Apa nang ngono. Aku kan rono-rono wegah. Tapi kita matanya aku kan golek syutingan nggih tangku nek matan gak kenti syuting. Gak krem yo wis sing gelem. Kayak yo sing gelem nggih. Kok kemeki pemirsa ikhlas enek sing tunggu. Ngono kuwi. Sing bisa teng gelem lha kuwi. Piye, engko nek gak ngono kan engko nek menawa to kok ngene permesa tidak yo apa to apa kan yo. Atut kecantol, cantol. Sak ikhlase sak ide ae, ora apa-apa sing penting ikhlas nek sing dibu lha kuwi. Ora gelem yo kadang tak terima. Nek ora nek gak gelem. Gak gelem makan tak nemakan yo. Aku dek biyen terus anu mak disuting terus yo isin aku dek gawe iki. Senengi bong saya kira seorang sen saya kira anu kodok mati rasanya. Aku dek kayak bang di syuting bong tiga kayak aku. Orang tahu lo maksudnya. Orang kayak yo orang nak bong nyuting aku cah. Zaman kayak aku di syutingi bong ni aku seneng nunggu anu mak. Kulon derek foto mak. Kulon derek aku seneng ya anakku sudah kayak mulo. Tapi terus anak saya ini. Pas anakku jadi anu. Mak orang saya sen mak bong orang nyolong terajur nyolong gambari di syuting saya kira di syuting syuting apa yang mau juga lemah. Anakku jadi youtuber pisanan-pisanan kan aku gimana kok anak wong Jawa usah lambat gak popo kono lho lah wis kok naik kok wong pandan ge nek sing demam kamera aku yo seneng kok aku ditukoni kok mak kok gambar tuku lombo ala beneran kene tak gagah ya lemah aku terus jahan kok nek sak iki yo ora popo sak iki nyuting ini kadang yo untuk rezeki kok yo pemirsa yo kadang kan duwe koyo Arifin iki kan diborongno apa ditukokno apa lah yang
aku ndek iki rezeki. Kondi. Kondi ke? Mbak Umar ya. Sing kon ndojo ning kalau sing kon ndojo ning kono ndek pian kon. Kasih Mbak Umar ya, Pak. Kak roh wong iki kok tok kecelakaan mak ya gak tahu jan. Kak tongkol ya. Mergek ndek iki kan marahnya saat ini Taiwan agak bencana, bencana kita jadi dari enek 100 getaran ya. Iya, Mbak Puspa bereng tidak tak wira tahu, kalau Mbak Puspa kok kurang masalah tiga ini juga. Kadang mau makan kan ambil Mbak Idang. Iya, ngepel, ngepel, ngepel. Murah agak bencana. Bencana ini pokoknya saya ini yang ngeruangnya apa, ya orang keterak, nggak bisa. Ora wis sing elek sing ketara-ketara saiki enek penyakit iku seri sing bar disuntik iku iku jare marai gumpalo dari iya aku vaksin iku kowe deke vaksin ya mak iya pempindo aku deke iki wis wong tuwae wis dikandani gak ping telu kowe nek iso aja melok vaksin iku marai somen somben dadi penyakit wi anak-anak dadi ngenten ora oleh jenenge vaksin ngono. Terus pokok apa ae mak bantuan apa jere yo gak oleh apa gak oleh kabeh numpak kendaraan gak oleh ya saiki jere ini malah ngumpal darah dari malah ngumpal kowe piye jajan aku anu pemirsa terus disiarno nang TV ndi kok ping 2 aku gak ping 3 ping 2 aku jane dikandani aripan mak kowe iki ora sah melok mending ngono. Lah aku ape entuk BLT? Yo. Lumayan 600. Bar kuwi ra dikeki. Piwas aku suntik tok. Mana kok. Tapi anu mak aku darahku naik nang 180. Ape kuwi yo. Ape disuntik kuwi lho. Aku kon bok sik ben rendah sik. Turun masam. Saiki marai loro ngono kuwi. Jar ini ki penggumpalan darah kuwi. Lah ngono kuwi ya malah marai penyakit. Lah iki tipi-tipi anu kuwi oh iku sing ngarani wong sing kono kok unduran kono sing gawe kuwi kok. Iku sing anu ko Cina niku paling. Iya, kok gelem ana ya wong Indonesia iki. Lah ora gelem yo wedi lek wong jare anake kawin nek ra suntik vaksin yo ora oleh. Ngono kok ndek kene yo ora iso. Wis pokoke iki pokoke bejo mati bejo urip wis karek yo. Muga-muga yo wis liyane aja nek ana penyakit. Malah kuwi iki malah anu kan malah ngeluar-luar iki malah wis do kenal sama wong pisanan mergo ngono ya kok roe ngene iki ya marah ya kok internet ngono iki cah roe kok HP ngono iki cah tapi omongan iki ya kok HP cah delok kok TikTok kok TikTok ngono kuwi ya ora kok pikir iki ya wis pam saiki ngene lho mak ora usah wedi-wedi wae wong alam wis ngono. Lah iya tapi ndengokno berita kan yo wedi lah. Dadi nek kewedhen malah dadi penyakit kok yo. Nek kewedhen malah dadi penyakit. Lah kok nek nanti yo melok vaksin. Padha ae aku yo. Kabeh yo nderek enak. Wedi ra wedi darahku tinggi iki melok aku. Lah wong tuwek-tuwek yo divaksin sampe duwe entuk BLT nek bar do mati iki. Oh nek ora lek vaksin ora BLT ditutup jerine ngono. Kene ora wedi lek. Aku ora ora. Sampe sore. Sampe nek divaksin ngono yo kena opo yo. Flu burung no kae. Nika Covid ngono lho. Ya kok kok emak. Ndak mati ngono. Mati kok kene akeh no kok. Kos ku yo yo. Lah disuntik piring iki pancene wayahe wis sing mati kuwi jan. Wis. Wis iki. Ijek. Nek kae gelas. Ya gelas. Gelas cilik ku yo. Gak sing dhuwur lho. Enak kae kok. Sing dhuwur. Kok karek sakmene. Apa ki ana tutup ae mak? Kae enak yo wis. Kok jadi lengser. Itu anu kok ora guling kok. Wis sangko diwehno sapa-sapa ngono. Maksudnya gawani plastik kok dikareti. Pira dikur. Kok tak ada ya. Ya iki dhewe aku. Tapi mesti iki wis ana. Si anu. Aku nek makan kok. Wong iku pancen anyar arek. Lah nyara nek dienggo susah tikus masa mrene. Ora pasti kan. Lah yo resikan, jenenge resikan iki piye kok. Sendoke mboten. Yo. Yo, iki lu mangan coko. Makan bareng. Ayo, yo wes. Ayo. Ini sak pira, Mak? Bet. Sak mene ya. Wes. Iki sak mene lho, Mak. Pun lho kata lho, Mak niku iki iki sak mene. Kok saya ambil cok aku wong kok. Lha iki dowo-dowo kok. Penyakit kok enek-enek ge semu kudu yo padha sehat ya kan ana kok. Ayo, dulu sama. Asaline awake dhewe diuji coba ya. Mangga diuji coba wong. Lah niku asale penyakit Covid ya niku nggih asale nggih diuji coba lah niku terusan.
buah apane meledak niku terus dadi penyakit niku. Anu, jarume ya kena dadi nyuntik kuwi. Awak itu di sini kira ni renung-renung berita-berita ni kita ni. Konek berita ni keru, salah nak berita ni kono. Iya jajal permesa. Nek orang sampai melok-melok, dah jauh wahok cuma masak, nibrung loro, nibrung cucu. Masuk melok-melok ngono tak kau oleh lah jauh. Dah mungkin jauh kurung muka. Biasanya ayo kita makan. Piring? Iya, iya. Piring? Mana kene, Ma? Udah ya, kan mangan sego, kan mangan kenean, dedek-dedek ini di sego. Super ya pokoknya. Mangkok ini kak, gue segel mangkok sini. Ini pasti kan kayak di sini lagi. Eh? Di mana kene kok, Ma? Iya, nanti kok. Karena mangan kok rupet, dedek-dedek. Iya, iya. Oh, sana aku perlu pekerjaan. Enggak, tuh nem di sini. Aku mau kan kira lah lain enak bora ra ro kok enak mak me anu mak menyok ngelmu mana ini enak ya mak masuk dah mak aja nih kayak mana enak tapi kayak garo kok enak kok gak garo yo kempi yo ini kan supaya balok ini jadi beon kayak telo kayak enak alon kalau saat niki ini ku angel mak naik kon kayak telo ini ku kak kayak mulai monggo pemirsa ini 3S. Ya Allah, duh. Tenang iki kolae kok mbak Tin iso gowo ora? Iso ora? Gak iso ya wis. Engko tak parol gak iso. Wis dipasang parong mang. Ada plastik sito. Heh? Tip. Wis dipasang kamare. Ya wis. Mbak Tin iki lho, Mbak. Anu kan ada no hang asta plastik Mbak Tin. No. Mbak Tin. Jujur ya. Tak pernah aku. Lunyuran. Gua tiga ikan rokan rokan apa? Aku kan masang kompor pemis saurung nanti nih bar kolak kok dipasang juga bisa ranti. Dipasang apa? Kunci nggak apa kompor di sini. Iki lo, aku kan kondo timur dek, ikut tak sanggre dek, oh coba ciko, ya aku tak gawe konten, ya wis di sanggre udah jalan wis dek. Aku muni yo langsung dia nong nang. Wong tuwa iyo, wong tuwa iyo ngono kuwi, enak wong wong nong momongan mungkin yo langsung. Emang lam tuwa nggak mak, kedane mogol. Iyo mbak. Enak, ora enak lah timbangane anu mabol mondrot. Enggak seneng enak sing iki lho. Gak gemu yo waloe enak. Kedange yo enak. Kedange yo enak. Kedange yo mogol. Eh nek sing gedang anu pripet. Gak nemokno kuwi. Gak. Jangan iki. Telurnya mogol. Nyos nyos. Timbang kedangnya limpak nih. Enak nih. Iya iya. Mas senang kematangan dia. Aku gak senang limpak nih. Senang gak senang nanti kayak tak tambahnya ayo kayak gitu. Ibu, ada tak masak winuk ya? Tuyan. Tuyan. Tuyan naik. Apa yang dimasak? Iyo gak sesok sesok. Sesuk lan banget. Lah nggih, niku kan penenten. Aku tak masak kok guys, guys. Masak pentut gedang rojo sapa ngentut silite ompo. Wis legi yo. Wis. Oke. Au. Tek menyok ora telo, menyok. Enak tenan iki piring? Gak.
Ya menyok lah sini. Aku nek ngene telo. Telo rambat. Ya apa kon iki? Telone ana sing nyosna, ana sing empuk ya. Heeh. Padahal iki tok tok lho. Terusane kok dhewe-dhewe. Inuk. Guys, ayo kita bagikan ke lingkungan dan sekitarnya. Kungku ae usah yo. Heeh, tenang yo. Cap-cap lu bodo. Mati saiki. Iki lo jadi saiki yo sang. Ora apa-apa. Enggak apa-apa ya. Wis ditutup. Iki nek gelasnya nek tutup kok ketoke. Kene. Mungkin nanten paling wong niku nganune Mas Arep ndek poso kae to sih. Gila sih gampang kan? Karet yuk. Masuk yuk terus. Nak. Nampak-nampak pun. Ini mah gak buka ke belakang ya. Enak. Sudah ya enak. Belakang. Celonnya ya makel ya enak. Ini gak buka enak. Bes. Marah kok mak. Kok turu aku orang anu itu misal orang buat kotoran sapi kok terus mak wes kok pipet kita ya. Jadi saya sih pipet enak orang. Jadi pipet lagi kita ya pipet sih. Matang. Pipet tapi matang matang aku gak sanung penyul penyul. Matang. Matang. Nah sedang lagi pak. Lu makul. Masih nyok kan? Ya Allah. Apa ini? Lina enggak bakal nak mau lali. Monggo mugi pasti nyenyi kuwi pangan rati pangan karep. Heeh. Telone ape kloloten. Pangkono blender kono. Merek jaminan. Jaminannya apa enggak yo kolak. Nek nak gawe payek nang kono payek bayem. Pojok enak aku. Heeh. Apa sakjane perlu wong gembrem yen iki apa aku? Serpel ngono. Alir apa? Kadange aku anu biasane Facebook karo HP selawatan tak setel aku turu ngono kuwi nek kesel buk nek mak dame sih nek mata nek brok-brok ya krungu nek mata gak krungu. Saiki turune nang ngarep kok. Heeh. Nggo nyepak bengi. Turune kan nang ngarep. Nek turune nang kene. Ndek bengi mati kabeh listrik mburi. Sok listrikku? Iya, gak makan. Sok listrik kuwi. Kan dedek kabeh. Nggon kuwi? Iya, biasane nguri. Iya, tak kakno. Tikuse polahe akeh mangan gabah. Badan ku lunga nang ndi ya? Gak lunga nang omah. Dek ngi monyo pas prai turu nggonku, nek ane turu nggonku mung batik saiki gak turu omah gak kok. Kedange nduk yo gak pahit, gak sepet yo. Yo. Coba kok. Itu tuh timbun-timbun. Nang nembang-nembang kok. Timbun-timbun tengah. Heeh. Mbah nak, mbah nek tak tambahin. Kurang mati sok mangan iki. Wis mandi, Mbak. Mau tambahin, Mbak. Nah, sampai. Ker. Dadah. Wis kuwi dendem nangko, guys.